Aku ngandika badhe kasepya dosanipun Ratu Ngalengka kakang Mas. Kira-kira lakonnya apa ya guys ini ya guys? Aku ora bilani pamurkaning kakang Dasamuka. Nanging aku ngrengkupi marang bumi kelahiranku. Aku ora belani kamu. Aku ora trima yen bumiku dijarah dening Rama Wijaya. Kalebu kowe Gunawan. Mula sumikira yen mekaten kula lan Ngandika kedah Bandayuda. Aja kowe sing nandingi aku. Ora kake jokno Satria wadatku mbok karo wis yoga ngrungkepi marang luka boko. Apa ngrungkepi kok? Wis yoga manjing. Yoga manjing luka boko. Surung-surung dewan kala ngingket ler mangusla kang layon dina ilang mawanise tukang Mas napa mboten nonton cara sanes? Ora sah kakek terbuk. Moro kakek dan budalo. Niku rasa kesusu di lereng riyen. Oh, Gitu, rasa kesusu. Men rasape to, bar loro gage kang budalo tenok. moro kakek dan budalo.